Halo, assalamualaikum, aku Nasya Agila. Jangan lupa untuk kalian like, subscribe, dan komen di channel audio 360 Tak Tunggu Pokok ya, karena banyak sekali video-video mengasyikkan dan menghebohkan tentang berhubung lek ngomong dangdut terus tidak bisa dipungkiri loh, Jawa Timur PKB loh, bukan berarti gambar sih di delok pencetusnya kan tetap Basu, tetap bobo. Bobo nih, hormat. Yono, kita harus hormat. Lu gak hormat ku alat. Masa cili kok, gue gak hormat. Berarti jenengan berarti ndamel gajan, kata siapa? Oh, apa vertek lu jane? Ndak, mulane aku wis ngeloloni gak gawe se. Vertek mun seli mung gua apa tiang tuwa niku jan. Gak kena disaingi apa. Ojo nyaingi abae itu Mas. Sawah ning omah itu Mas entek. Nah, kalau betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini nyepak poranya. Yo, kon ana kene kon. Adoi mamu. Blewu rek. Lah, seblewu iki ya. Permisi. Dapar nguyang kuwi karo karep ya kuwi. Cair. Ini bor yang baru harga 50 second. Harga 100. 9001. Satu seluruh. Di situ. Nyari lah. Kan siapa? Hari itu lalu. Lho, kon lah tak ayo. Lele. Hah? Lele. Jalwane. Pun tak ganti warna. Mawur ae. Ireng ya? Mesti bulat terus ya. Di ganti power apa Mas? Power Chrono. Chrono audio. Chrono audio. Iya, mangga nih karo lho, iku dadi kene. Dekrei. Mau tangan kanan nih. Soale iki nyeting iku nang laptop, laptop gak digowo. Ya opo. Hah? Ya opo gak bisa digowo. Ya mbok bagus. Wong umur-umur iku. Nang ngene lho ya opo. Ya iki nang kene ana volume iki. Cepet ae iki, Mas. Yo, muru bawisane. Dorong. Ya, harus standby itu nurung. Apa? Ya, kalian minta dong, minta Pak. Minta Mas? Iya. Standby, cek. Bukan. Mure, Pak. Mure, Pak. Apa aja ini? Apa sih lagi? Sekitar, mure, Pak. Kau ini kau ini, ya? Kau ini. Nah, jangan lo mure, Pak. Begini ini nggak mure, tapi nggak mure, Iya. Iya, Pak. Cepat lorong ngono arek. Lah wis 30 menit cak patah. Lah durung iki barang. Iya, iku dhewe. Ya apa cara ngirim engko? Iki kere. Yo, cari. Biru. Cek. Duwe cari dangan. Iku biru. Duwe. Ya wis.
Wis awul. Buru, buru. Oh, aku buru ya. Ini aku. Yang mau dilarang rek ceket kita. Buru pesak kaya oleh iki loro. 3 meter. Ini 22. Oh, JJ. Hei, enak iki. Enak iki ganti kabeh meneh. Kepanteran kayaknya. Mitra. Tidak. Siapa? Lo kendangi di TV ya? Konten gua aja lah. Thank you.
Aja cacing aku. Aja. Kabel sini. Suara ini tak kayak story mau ya kak pecah. Pancet. Oh ya. Yeah.